warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawaihi wa qala dkhulu misra insyaallahu aminin. Wa rafa'a abawaihi 'alal arsi wa kharru lahu sujada. Wa qala lan ngendika sapa Nabi Yusuf, ae tegese Yusufu Nabi Yusuf, li jamingi ahlihi kedue sakabehane keluargane Nabi Yusuf. Ngendikane udkhulu, padha mlebu sapa sira kabeh Misra ing kerajaan Mesir, lil iqamati krana arep manggon netep biha ing kerajaan Mesir. Nabi Yusuf ngendika, kowe do mlebu ning raja utawa ning kerajaan Mesir, insya'a yen to ngersakake sapa Allah Gusti Allah, aminina hale wong kang aman-aman kabeh. Isim fangil aminina, ngala angfusikum ing ngatasé awak ira kabeh, wa amwalikum lan ing ngatasé bondo-bondo ira kabeh, wa ahlikum lan keluarga ira kabeh. La takhafuna, aja padha kuwatir sapa sira kabeh, utawa aja padha wedi sapa sira kabeh, ahadan ing wong suwiji. Wa kanulan ana sapa keluargane Nabi Yusuf fima ing dalem barang salafa kang wis kliwat tata apa ma ana iku ya khafuna padha wedi sapa dheweke kabeh mulu Misra ing pira-pira ratu Mesir. Makane iki Nabi Yusuf terus ngekei pengendikan, ngekei dawuh beda nek dibanding raja-raja Mesir sing sadurunge. Kan kerajaan mlaku suwe, sing dadi raja beda-beda werna-werna. Kaya model kraton Ngayogyakarta niku ana Sultan Agung, medune Sri Sultan keloro, ketelu, kepapat, kelima, ngantek sakniki ke-10.
Nabi Yusuf niki dilalae saat niku sing dadi rajane. Ngendika marang keluargane, kowe kabeh wong 70-an iki pokoke do mlebu neng kerajaan Mesir. Insyaallah aman-aman. Lah kok insyaallah aman karena raja-raja sing sadurunge niku ora sefair niku. Malah kepara ana raja sing sadurunge Nabi Yusuf niku rada kejem. Ora saben wong iso mlebu, ora saben wong blusak-blusuk, ana sing tanpa sebab dicekel, ana sing dadak ditutuki, ana sing bayar barang rada larang. Nek mlebu bayar. Padahal ming arep ndelok kereta kencana. Bayar. Kereta kencana iki nek nang keraton kono tanah keretane saka emas kabeh ya uduhe jebule. Ya ming kereta biasa ming tek mbiyen dienggo para rajane mbiyen dadi diarani kencana. Padahal paham kula niku kencana ki emas ya. Pun ming kencana wungu. Karo dikancani wae to puyengan. Kencana wungu. Disenengi juragan Jawil Kasut. Minak jiwa. Ciut. Ya. Wangune ming minak jiwa. Damar mulan ya kurang bagus. Damar mulan kurang bagus. Damar wulan. Kowe do mlebu ya awakmu nggawa bondo-bondomu sak keluargamu ora usah wedi. Wis, ora usah wedi karo wong. Sapa wae sing ana ning jero kraton kuwi nek cara status ming wadyabala. Sing nang pojok kae ora usah diwedeni. Kae iki ming abdi dalem kae. Abdi dalem kae. Ya ming nggo kacamata ireng jak rada piteng kae. Ora usah wedi. Emeng abdi dalem kae. Blangkone mbuh lunas mbuh ora. Blangkon lek tuku ning jimatane kok kemaki ya. Wes mlebu. Lah kok ndadak dikai kemantepan ati sing kaya mangkono sebabe niki mlebune niku ora ming mlebu dolan ora ming mlebu sambangan tapi arep netep arep manggon ning jero kraton iku wong keluarga sih karo Nabi Yusuf ya wis digaweke nggon nang jero kraton wis gaweke nggon kene iki ngono kuwi lho ya kratone ombo banget to nggih. Wes sombone ora mung sak Kraton Ngayogyakarta semono kuwi yo. Padahal kuwi wis sapa lho. Saka alun-alun lor tekan mentok alun-alun kidul kae sombongane kuwi. Iki raja Mesir dadi luwih amba kok nggih.
Dadi manggon nendi-nendi wis oleh ning iki wis digawe nggon sing mapan sing wangun-wangun kae. Akhirnya Mbah San do mlebu ngeten wis lega aman. Wis tekan ngarep kratone utawa ngarep omah-omahe ning jero kraton ngono wis do lega kok. Teras-terase apik-apik ukir-ukiran. Terase wae ukir-ukiran. Ora mengkor saka cetakan mboten iki dukir. Ora saka cor-coran kok njenengan iki saka kayu. Saking gumune ngono salah siji keluargane Nabi Yusuf tengok neng teras ngono langsung iso turu. Saking penake anyep kowe. Langsung iso turu. Bojo-bojone langsung do mara. Do ngobrol. Bojo-bojone sing wedok-wedok terus do mara do omong-omongan. Seprene kok le omong-omongan. Ngomongke omahe le apik. Apik kaya omahe apik banget. Nggonmu kaya ngene iki ora yu. Nek cara Jawa ning bahasane Ibrani kok ya. Nek cara Jawa le omong ngono kuwi. Ning yo nek mosok omah kok ngene apike kok panganane telo apa wangun yu. Engko munggahe titik saka telo gendat. Wah ngono kuwi pakane telo apa gendar kok sak awan ngoceh ora bakal madhek tak omong. Terus wae kuwi mung gendar kuwi. Ane yo jerone sambel pedes banget ya. Tonjo kok yo. Tonjo. Saking senenge niku. Ayo saka desa Kluthuk Kangen omahe ora mesti apik, mlebu kraton disiapi omah apik-apik. Sapa sing ra seneng wong agi sing do pegawe kuwi arep ndi omah ning perumahan kae boleh ngangsur suwe tenan sih kae. Potong gaji kae mula ketoke pegawe kae kempot-kempot. Iya karang wis kepotong kok. Ning yo ming di omah, tapi le mikir ya kempot wong turahan nggo nyaur angsuran omah ki nggo urip sesasi wae yo meksa isih ditambah nyebrak kono nyebrak kene. Pegawe negeri ki nek awan jebul nek sore ngegrep kok. Nganggo jaket ijo kae. Lah nek ra ngono ya ora cukup tenan, Jih. Kuwi sing wedok isih tambah adol cauk. Isih ditambah adol cauk nek ra ngono ora cukup. Adol cauk ki adol cangkem omong. Cauk. Sane cangkem one omong. Wah lah ya nyebrak ndono njebrak rene mbut gawe iki mbut gawe iku. Ning ya ana watake sing keset ngono wis sangel. Wong ya omah sak rupa-rupa kena dituroni, ora tek resik ra kelepo ya ben ngene ya ana. Kuwi sing keset. Mbut gawe ya ming wis sewiji njaki saku ming iki nek diomongi ngono kuwi. Kamu kok wong ki nek sregep ndregel apa-apa iso nek gandeng paitan keset. Saku ming iki. Gak kayak kamu kok tukang sapu. Tukang sapu. Neng SD. Ya tukang sapu neng SD rak ya piro. Lha wis paling dhuwur 2 juta. Sesasi 2 juta, 2 juta. Ya nek UMR ngene dhuwit 2 juta 300-an. Dadi sedina 75. Sedina-sedinane 75.000.
Gek kamu kok anake loro. Nek kon maju angel. Aku isaku mengiki kok cukup ra cukup. Aku ya wis omong karo bojoku nek arep ngene iki nek ra arep ya sak karepmu. Iki model wong keset kuwi. Kok mulih tekan omah jam 4:30 kae ya wis mengkur gogok. Ora ndide golek sabetan liya karena bayarku titik lho ya ora. Ya wis mengkur gogok. Kadang mah ning nggir kalen mancing kae mingen wae. Wis lek arep maju kapan model keset. Nek ora ngono ya tekan omah glundung. Turu jobin reget rasaponi. Tembok kebak cawang wong ora kelepo ngono ya ora resiki. Wah, sangel musuh wong keset-keset wae. Karena sebenarnya keset itu merupakan satu tingkah utawa satu watak sing marai nyumpetke sak kabehane dadi sumpet. Termasuk rezekine dadi semumpel. Wong rezeki lancar itu sangu utamane sregep. Banyak sekali pengendikan kasepuhan rezeki lancar mbuh kakung mbuh putri niku modal utamane sregep. Wong sregep ngono wis rezeki iki lancar. Jenenge wong sregep. Wong biyen-biyen iku nek muni kocap sregep ngantek sepuh, ngantek jompo. Kon meneng kon tenguk ngono ya ora iso, anane mung ngubek wae. Wong biyen iki kok nek simbah-simbah sing sepuh-sepuh nika ku angger sepuhe ubek ra gelem leren kae biyen mangsa nome sregep. Ning angger ming tengu omong kae mesti wong keset. Ngomong kono omong kene. Wong sregep yen biyen ubek wae sepuh ngono ya angger esuk nek mbangane nganggur dodok ning ngarepan jeboli suket. Dodok ning mburi omah utawa ya raketan nyaut apa-apa nek sing kakung ya nyengkele tarit. Ngrempeli apa-apa ngantek wit gedange tonggo iki dipecuki kok. Saking sregepe kuwi. Lah nek wong nom-nom sregep iki mesti seneng tandang gawe. Nek kon mandeg kon leren gemang. Mula mbok ngopo-ngopo ming zak wong sregep iki. Ngomah reget kae yo diresiki sing rapi kae wong sregep kok ya. Nek takon Allah kok le ubah mbok yo leren, wah rasane ora sreg sih. Nek weruh nggon kok regete kok ngono kuwi. Walaupun ora apik ning resik rapi ngaten nika. Iki marai ngundang rezeki niku. Jan ngundang rezeki. Nang sumur utawa ning kamar mandi ngaten niku wong sregep dilalae sing wedok bar isah-isah ya ming waton banyu bekas nggo isah-isah isih nang kono. Ora dibuang kiwa tengen sing nggo isah-isah ngoten niku upa karo srontot-sontrot telo. Ngono ora disiram nek niku ya sregep disiram. Banyune diguang resik kae. Kadang nek rada lunyu dikosoki nggo sikat. Wong sregep ya ngono iki. Lah iki ngundang rezeki Allah sing nuntun. Lho nek pengen gaweanmu beres ngejak kae akone kae. Ya Allah ngobati atine. Nek kae iki masalahe wong sregep kengko gaweanmu beres. Lancar terus rezekine terus lancar. Arep ora ndek ijazah dhuwur kae nek wong sregep ki rezekine lancar. Ijazah dhuwur wong keset ngundurke ijazah mbut gawe ngaran-ngarani milih-milih akhire rambut gawe. Gelem ora kowe mbut gawe anu. Apa jenenge iki dina iki ana projek cilik-cilikan. Ngresiki omah, ngrempeli wit-witan. Wis pokoke ming gawean kuwi engko ditarget rampunge 2 dina 3 dina. 2 dina 3 dina targete. Wis paling suwe sakjane nek delok gaweane kae ming 2 dina rampung. Iya jatah bayarmu 100 gelem ora. Ambut gawe kok men 2 dina memeng. Lho muni ngono kuwi yo kan padha 2 dina 100 ki lumayan lho. Oh
dina 200 iki lumayan kok ya. Lah muni mbut gawe kok ming 2 dina memeng. Lah wong kowe iki sing ora ngantek 2 dina, tengah jam ra ono resik-resik omahe memeng apa meneh 2 dina. Karepe iki suwe gek bayare semono kuwi ming karep. Ya wong sregep ki mah ngono kuwi. Akon sing sregep oh siap, langsung tandangi 2 dina rampung. Gek gaweane apik resik tertata apik. Rempelan-rempelan iki gek ke pojokan ditata. Yes, arep isih selesai diobong. Rampungan ngono kuwi ya iso rapi wae. Kloso iki dilempit digake nggone barang ngono kuwi. Wong sregep kuwi. Gaweke nggon ming rampungan glondang. Musuh wong keset-keset. Ombo aku ora tak ngerti kene paudu aku ora tau. Malah modele nek omong aku kan aku tengok ning Jobin ora ning Kloso. Ah wis, angger model ngono. Golek ganjaran ki rasa dadak aku nganggo apa ora. Aku nganggo ya tetep tak tandangi, ora nganggo ya tetep tak tandangi. Ah model mangan nek ra mangan ra liwet. Aku kan ra mangan, gah nek kon liwet. Sing arep mangan kuwi ngono. Lah ya anak bojone dengap-dengap musuh kok ngono kuwi kok ya. Wah, musuh wong keset ku angel ya. Mesti gagal, mesti ora sukses. Jenengan yo iso mbayangke anak sing keset mung glundang-glundung. Wes sinau memeng tandang memeng bahkan adus mung memeng. Iki gak arep dadi apa sesuk nek ngono kuwi. Wong memengan didikan wong tuwa mbiyen iki ora ana jeng ngono kuwi iki. Wong tuwa saiki ya ora patek keras ning anak, anake wis keracunan handphone, glumbang-glundung, dolanan handphone, gablek. Wah, wis iki mbuh. Ya ming ketoke magang kere sesuk. Mlebu ning Mesir. Warafanga lan ngangkat sapa abawaihi ramane Nabi Yusuf ngalal arsi ing atase ars. Ae tegese lamana zalu tetkalane padha manggon sapa dheweke kabeh keluargane Nabi Yusuf fil Misra utawa fi Misra ing dalem kerajaan Mesir ajlasa mongko nglungguhke sapa Yusufu Nabi Yusuf abahu ing bapakne Nabi Yusuf wa khalatahu lan ing sedulure Nabi Yusuf mangahu sartane Nabi Yusuf fisariri ing dalem lemek sarir arrafingi kang dhuwur ing dalem dampar sing dhuwur. Dampar iki sandal saka kayu terus anune kan. Serampate ya kayu kae lho ditancepe kae jenenge dampar. Oh, kayak gamparan kayak. Dampar itu ya tempat duduk. Tempat duduk sing apik, sing dhuwur, alladzikana kang ana sapa Nabi Yusuf, ana iku yajlisu lungguh sapa Nabi Yusuf ngalaihi ing atase iku dampar. Akhirnya mbasane tekan keraton, Nabi Yusuf nglungguhke bapakne karo sedulure sing jenenge Bunyamin kuwi mau ana ing dalem dampar sing dhuwur, dampar sing apik. Sandangane ya wis apik, ya wis nganggo mahkota. Wah, wis ketok resik gagah, wong ya kon adus barang kok ya. Lah ya saka perjalanan panjang to. Saka Kangen ning kraton Mesir terus kono adus gek kamangka ya ning kraton. Kamar mandi iki kerane loro, keran anyep karo keran panas. Iki. Engko nek jenengan arep adus sanget durupke kabeh. Kowe iso campur kae.
Ora mbayangke jenengan ra tau. Nek ning hotel kae sing mewah kae ngono kuwi. Terutama ning daerah-daerah sing adem. Kula eling ngerti mbiyen kon ngisi pengajian ten Masjid Tlaga Sarangan. Lara kudu nginep ngisi pengajian ning Masjid Tlaga Sarangan iki kok. Gelem ora gelem Kak nginep. Fasilitasnya hotel apik ning sanding tlaga kae. Kamu kok anggere bengi Tlaga Sarangan wanyepe pol. Pabute medun adem banget nika. Kula hotel kono itu biasane engko kerane loro. Keran metu panas karo metu adem. Bar ngisi pengajian terkene hotel, wah wis esuk arep adus wanyepe pol campur sing anget kuwi. Ning awak kemutuk banuk wae. Kemebul. Bar kuwi bar subuh mlaku-mlaku ning tlagane. Karo ngopi ndelok tlaga wae. Arep uncal pancing ra nggawa. Ping pindho kula mriko ngisi pengajian ning Masjid Tlaga. Dul wetane Tlaga niku masjid gedhe. Ning Magetan. Sip tenan hotele wis sip iki ya dikon adus dipacak disandangi. Jubahe we seka sutra. Nek mbiyen rono aturan haram nek wong muslim nganggo sutra sing lanang niku haram ora diparengke. Mula kakung-kakunge nek nganggo klambi aja saka bahan sutra, haram. Tur kaya jenengan iki rasah dikon ya ora bakal nganggo. Ora kuat nek tuku bahan. Semeter karo tengah juta. Sutrae nek sing jos ngono semeter bahane karo tengah juta. Nek jenengan gawe klambi 2 meter ya otomatis bahane we 3 juta le jahitke karena angel sutrae ora mung saben wong jahit nek ngawur jeketut lunyu banget lunyu-lunyu anyep niku kaya ana saljune anyep nika. Mula wis rasah mikir kuwi wong ya haram. Nek omong mangke tok gagah aku jane pengen nggo klambi sutra ning gandeng haram ora ngono wae. Dalah asline ya mung ra kuat tuku. Wong koko kuwi wae ketoke le ngekeki anake bodho dek mben nganggo koko. Nek niki tak sarung, sapir tak dandake klambi. Sarung wae ana sarung gek ranti klambi sing warnane ireng tak dandakne ngene Pak Andi kuwi. Kene ya arep sarung wae dadi ngene kok. Akhirnya ming Joko Lelur. Joko Lelur kemul sarung ngono kan. Nek jenengan pengen paham iki lho salah satu tingkah ibadah sing marai nekake karidane Allah dadi anak niku mulyakno wong tuwa. Wis iki paling top iki. Mulyakno wong tuwa, apapun kahanane wong tuwa. Ada satu hadis ngendikane kowe iki tetep mulyakno wong tuwa, najan to wong tuwamu iki musyrik. Saking dene derajat dhuwure dadi wong tuwa, najan to wong tuwamu ki musyrik, kuwi tetep wajib mulyake ning wong tuwa. Arep wong tuwamu ki pokal tingkahe elek, nek kuwi wong tuwa mulyakno. Sebab urusanmu karo wong tuwa ki kowe anak kana wong tuwa ora kok kana wong tuwa sing elek, kana wong tuwa sing musyrik, kana wong ora sah ndelok ngono kuwi. Kemusyrikane eleke niku urusane wong tuwa marang Gusti Allah. Sing urusanmu iki kowe anak kana wong tuwa. Indak dadak milang-milang ana je anak ngaji wis salat wong tuane ora salat ki anake njutah kok. Wono sing model ngono kuwi. Woi, ditakoke lah kok kowe karo wong tuamu njutah ra ngrurui iki ngopo? Ora salat kok.
Rak padha karo setan kan. Lha ngono to. Berarti kowe piye setan. Ngawur wong tuwa ora salah kok setan. Berarti kowe piye setan. Aja ngono kuwi kok ya salat ora iki hidayahe Allah urusanmu sih kok. Wah tetep arep wong tuwa musyrik kowe ora mulyake kowe dosa durhaka. Durhakae ora bakal iso mlebu swarga kok ngono. Bahaya wong tuwa sedo ya kerep dikirim ngene iki genah mantep. Ini ibadah top tenan ora kok mengko ndeh-ndeh wong tuwa sih. Status sing ibadah nomor loro, ngibadah marang Allah bar Gusti Allah. Ngurmatono, mbektenono wong. Niki nomor loro bar Gusti Allah. Niki dienggo sangu golek kamulyan, dienggo sangu nglakoni ngamal ben karo wong tuane do apik-apik. Terus sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, dirahmati Allah, paringi kabegjan kamulyan keselamatan dunya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.